sampun, Pak. Wis ora wis-wis engko. Terus munyer. Ayo kitiran. Aku percaya Mas Aryawi. Heeh. Ku nasa penggluwatuk nelos. Ya tok anu. Sajake seneng karo sampeyan niku, seneng niku. Seneng apa? Sir. Sir apa? Sayang. Sayang apa? Sampeyan takoni nek sayang. Oh, dengar ndugang kok sok. Sayang ning ora ngetarani. Ngetarani apa kadang ngidoni barang dadak. Wah. Lah kok iso didone iki polahe piye? Yo wong wedoke kadang yo sopan, Mas. Sopane piye contone? Ya. Wong wedok iki karo wong lanang ya sopan, tapi wong lanang nek sik enom-enom muni jan beyo, Mas. Kayak motol-motol ndas. Contone piye contone? Contone. Sopane contone piye? Dicontoni to, Mo. Nggih, cobi ya. Cara makane manuk, manuke tang ngono. Contone piye? Monggo dahar. Kuwi nek pas mangan. Nggih. Nek liyane? Nek liyane ya nang kene mang lho Mas ya sopan-sopan kok wong putri-putri pantun putri-putri iki ya. Panitiane ya putra-putri ya cikat-cikat. Cepet-cepet lho Mas. Heeh. Kuwi nek perkara panitia liyane. Liyane mesti ana meneh sopane ngomong nyuguhke mangan iya. Liyane kan sik aja banter-banter. Mangke nenek pepundhene Pak Jianto bareng iki. Aku engko nek kleru nutuk cempala aku engko. Nggih. Pak Jum. Sik to. Dalem. Kula niki dereng tepang kali sampean. Ya to. Sadurunge mangkat mung lek ketemu karo sampean to aku. Petuk. Ya to? Nggih. Petuk pasar Sukomoro. Oh, anu pitil Brambang mau. Nggih pitil. Pitil Brambang terus mampir ngopi. Nggih. Petuk ning angkringan. Nggih. Ya to, sampean sandangane ya sik anu mau sik apik. Ya wong yo jenenge pitil Mas ya sing penting ki brukut. Tak takoni. Tukang jedor ngingeti aku wae. Ya, sampean kan aku gak suka aku ngono. Sampeyan kan midil nek karo nembang ya to. Wong karo nembang terus tak takoni, sampean apa iso nyinden? Kula ta? Lah, pripun wau terusan? sampean jawab, "Oh, saged Mas." Nah, terus tak jak pisan, tanggal iki kosong apa ora? Ya to. Nggih. Kosong nek kosong melu aku ning Melaten kene. Mas Heru. Heeh. Ya Allah. Kalau sampean pun sarapan dereng? Kula ta? Nggih. Piye piantun ngriki Mas panitiane cepet-cepet kula mboten maido cedhek pondok Mas. Pun sarapan? Sampun. Sampun ngopi dereng? Kula. Nggih. Ampun. Niki lemas sing dereng gambir Mas. Oh, sing dereng. Sampun ngopi dereng? Sampun. Sampun. Biasane iki bar mangan ngopi terus udut. Nggih to. Sampean pun udut dereng? Niki ta? Nggih. Dia nek udut gak, Ji? Nah, iki lho, ngene iki lho, iki lho. Iki lho, Pak, udut nguri. Nah, niki lho. Tok dang kalih kula niku. Aku rung kenalan Mas karo wong kene kok. Mas sik udut sik sepenting to. Udut. Wong edok kok kong udut iki lho. Oh, ning warung nyatane ya udut to. Mau. Coba. Ya mau karo pitil Brambang to, Mas. Lah ya ngopi dandeng karo udut karo ngopi ya penak. Nyilirake to, nyilirake. Sik to, urung tak semet ki lho kira-kira. Ji, Mau sampean teko kene jam pira? 8:30. 8:30. Nggih, 8:30 esuk, Mas. Oh alah, kisuken. Sampean nginep nendi? Lah kula niku lho dapuk peniti, Mas. Dapuk puniti? Nggih, yo ngusungi gong. Aku sing wegah ngusungi tabuh gong, Mas. Gedine tak karo-karoan. Gedhi sepira? Bendol dengkulmu mlocot wi. Oh. Sik ta Mbak Tumpuk, jenengan kala wau sampun malah disumet sik. Lah bocah-bocah mung nang ndi to ya? Dadak kayak genggek. Ki opo ki? Yo, ntarene, Nduk. Iki lho maji rene iki lho. Kok gremo pantes sih. Halah yen jenengan ke urung bayar separuh ngono kok jasa. Jajan. Pripun Mas? Nggih, jenengan niki perkenalan rumiyin, perkenalan dulu ya to. Nah aku wis kenal kok mau wis. Kanca-kanca iki liyane terus do Iki mudeng. jeneng sing ndek apa sing dawa, Mas? Jeneng sing ndek sik wae.
Nami sing ndek niku nami kula Tumpuk. Nah, tumpuk. Nggih. Boten tumpak. Tumpak enak nggih tatakan cagak kae to, Mas. Oh, kok tumpak, nes tumpuk. Nggih, Nama Tumpuk. dawane, nama dawane. Nama panjange. Nama panjange. Mbah Met. Kok iso Mbah Met? Tumpuk karo Mbah Met ki kadoan. Ah. Nami sing panjang nggih. Nggih. Nami kula Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Sakinah Mawaddah Warahmah. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua apa Mas? Tumpuk Sakinah Mawaddah Warahmah. Si Eli Yusfia. Niku nak dalu Mas. Eli Yusfia. Heeh, nek isuk Nek esuk Ali Yusuf. Nyah. Kayak ngono. Aku kok kuweting aku. Kuwi anggere anu mesti rokokmu sing rada ndek kuwi mandar larang regane ngono. Lah nyampo lah mampu cocotmu ngono jarene. Nggih, lho. nggih, heeh. Pripun Mas? Nggih. Alhamdulillah niki. Lah daleme kula gak di Oh iya. Mas. Omahmu ndi to, Mbak? Jan nyuwun Mbak sewu. Tumpuk. Nyuwun sewu sik enom luwalene rame lho, mbiyen kakean tajin paling. Lalen aku mung nyebut kanca-kanca lali kabeh. Nggih. Heeh. Bolak-balik main maya. Jan. Nggih. Pidalem kula Gunung Kidul ngrikala. Pundi niku Sampira Byong, Bendongrejo, Mbrebet, Nganjuk. Nggih. Berbek nganjuk. Tanggane Mbak Muritan kuwi lho. Tanggane Mbak Muritan. Heeh. Iya. Heeh. Ijen. Pripun niki? Lah nggih. Kiyaine ya Allah. Jenengan teng mriki niku kan bandare. Mas Akbar lho. Moh aku Mas nang kuwi. Kok ngene Mas? Terus jawane lho piye? Nggih mengke mawon nggih tasuk ya menten kok iso. Lah wis senengane sing ngene-ngene iki kok dadakno. Heeh. Sing asli malah moh kok. Aku engko bar digiyedhek sengalku paling. Kandhani yoga-yoga ki akeh sing seneng karo sampeyan asline. Yoga-yoga ki akeh sing seneng. Ha niku sing wis tak kei to Mas, sing ora ya mruwodonge kaya Sapa? Kaya maji. Nah iki to. Iki kira tak kapak-kapakne meneng ae kok iso. Penak sing tuwek-tuwek ini lho Mas. Kaya Mas Maji ini lho tenan Mas. Rasa ngalor. Kaya Mas Maji ngene iki tuwek-tuwek ini iki enak Mas. Ditepasi ngene wis turu karepe dhewe. Tripun Mas niki? Halo. Hei, Nggih, kedap. Jan Jenengan ngejak kanca. Oh, ngejak kanca ki 1 2 3 4 5 6. siapa ya? Wis dengah-dengah iki. Sing ndi Mas? Lho, kono njaluk Maya. Sapa? Kono njaluk sapa? Sing lor dhewe. Iki mang urung Mas ya. Oh, iki cek anu ki. Ayo rene, Nduk. Ayo ngadeg. Cacamen nang ndi ya rene ya. Ah, iki yo ngadeg. Ndang rene, Nduk. Ki nek daya, Nduk. Sugeng dalu, Nak. Ajake nek ngerokok kok duwemes. Sing Ngerokok kok duwemes. sing marahi Mas Heru. Aku ora tau ngerokok, ngerokok. Tapi aku jere bolak-balik manggung poso manggung. Mas Heru lah. Aku suwi ora tau manggung, kok tau manggung kok iso. Lah iya. Sorry Mas Bro, Mas sorry. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Paring asma napa sinten? Ya. Asmane sinten, Mbak? Nami kula Ica. Dalem? Oh, ngoten nggih.
Nyonya. Sorry Mas Bro nggih. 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 Ngapunten nggih. Aku yo seneng ngene iki dielingke. Mergo al insanu mahal khotok wanisian. Nggih. Manungsa ki gak lali saka luput, mlane nek salah ki dibenerne aja nesu. Heh? Mudin nang mah wonge. Jenengan Iki persis. bojone Moden iki nang kene iki. Persis. Persis apa? Persis kalih Pak Moden. Nang mah kono lho. Jenenge sapa no? Nami kula Ica. Ica. Nggih. Terus daleme? Daleme kula saking Muserle Rejoso Nganjuk. Cek sekolah nak ya? Alhamdulillah tasih. Kelas pira? Kelas 3 SMP. Alah kelas 3 enak sombong eram. Lah jenengan kelas pinten? Aku sing kelas 6 era sombong wis sing kelas 3 kok sombong. Kelas 6 napa? SD to? SD kok gerange semono. SD kok gerange semono. Boten Lah kok gurune seumuran niku? kok niki seumuran kok Mas. Heeh, ya sak umuran ta. Aku mbiyen yo ceking ngene iki yo cok awar-awar iki malah ceking tung. Cik sekolah ya. Nggih, alhamdulillah. Ki ana sing S1, S2, lah aku S3, Lho, S3 teng pundi jenengan? SD, SMP, SMA. Ya menang aku ta. Jenengan S3 niku mundhut napa? Aku dhisik kan cukup komputer. Waduh, doh. Mendhet jurusan komputer napa? Cukup komputer terus aku ditokne gak sida lulus. Waduh. Aku pengen kejar paket C kuwi. Nyendang nyanyi nok ya. Heeh. Napa pamundutane? Niki wontene niki Kijing Miring Songo Kidul Serampate sampun. Sangkuriang gugur gunung, kutut manggung. Nah, iki ngen nggon-nggon rasa mangke diaturake wonten gara-gara. Nah, niki merdeka kemawon. Iki Wis anu jenengan manfaatke niki musik niki lho. wis sak anumu Niki lho. Apa mang sing anyang-anyangan apa mang lho? Oh, ayang-ayangan. Wewayangan. Lah kuwi lho. Ayang-ayang. Ayang-ayang kok wayang. Ayang-ayang kok. Ketika mengi wewayangan kok terus. Ayang-ayang. Oh, Ya to, ayang-ayang iso ana ya. ayang-ayang. Hmm. Karo sapa? Karo Mas Heru ya. Duet ta? Nggih ta duet ta, Mbak? Iya karo Mas Heru. Duet Mas Heru ya. ya. Mas Heru nggih. Monggo Mas Heru. Monggo Mas Heru. Mriki to, ayo to. Ayo Rene, ayo Rene. Wah, seru meneh. Nah, Rene no. Monggo Dek Heru. Ngriki lho, Dek. Iki ponakku lho. Oh iya. Iki tenan iki ponakku tenan. Asli Mas, asli. Nggih. Iki pertama nyinden sing ngejak ya aku. Oh, ceritane ngono. Lah wi, her. Lah wi karo aku ya sejembas sejembok wi. Mosok to. Wah, belajar terus ya. Nggih.